Bos SS saja karya Bos. Bos SS. Yes. Masih bro jangan Yusuf baik. Sama Hamdan, Ayah Hamdan. Pokoknya Hamdan. Penting kan operator gemoy kan. Aduh kakak, di serong tahun lawas ulah hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Ake halangane, ake rintangan. Alasan duwe anak lan rabi, wayuan kakang bliwani. Siapa? Mas? Oh Mas Tejo. saya Mas Tejo. Jawadir Mas kakak Jojo. masih Mas Jojo. tetap Mas Jojo, Mas Jojo. saya. Lamun kakak bener eman lan bener, harapan sayang Mas Jojo, Mas Jojo. Kula nunggu tanggung jawab sampeyan. Ayahe bapane Albi, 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 bapane Albi sayang, bapane Albi, bapane Albi, bapane Albi, bapane Albi, bapane Albi, bapane Albi. Awan bengi janji kadang tekan tianti, ora niat ora pengen luru ganti. Walura, walura sayang walura, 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 walura. Kula rela, kula pasrah, asal laksana Kang Jojo. Najan urip diwayu, kula wis pasrah Kang Jojo, sayang Kang Jojo. Maklum kula kang ngerti, kakang duwe anak rabi, tapi kepriben Kang Jojo kula ora bisa kalih. Wis lawas hubungane, wis terlanjur segalane. Kang kula isin, kula pengen dikawin. Walura, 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 walura. Lamun bener, kakang eman lan bener, harapan sayang walura, walura. Kula nunggu tanggung jawab sampeyan. Bos